Niku. Model kene nggih pabrik kapal. Sakmono gedene pabrik kapal. Negara angkatan laut iku lho, nek pesen kapal ring pondok bae. Engko nek kapan kapale elek gak usah dibayari. Luwe apik, luwe murah timbang kapal gawean luar negeri. Wong kebangetan ya. Sampe tak kandhani ya. Ketuane perhubungan Jawa Timur kan saya pernah ponakan wae aku. Kata sedono jenenge. Pesen kapal kanggo ngemot sapi teko Australia goring Surabaya. Kapal situ regane 300 miliar. Sapi nek ndur kapal gak usah kok iso munggah langsung. Tahu demi Allah ya. Kepalane Jawa Timur, omongane Pak Budi, bosku Cina sing paling sugih. Pak Budi apa Bapak Ibu sing Jawa Timur. Sama itu kena pesan yang pondok Sunan Derajat kapal podo gak podo dibayar sangang pulau miliar gak gelem ya negara rungok naik pak gubernur itu temenan gak guyon kena apa sawan gak gelem pesan no pondok mergane sangang pulau miliar kok pesan do gawiani gak karogane telung atus miliar bedane piro itu sing langsung kene cek kerungu pemerintah-pemerintah cek kan rusi corona ngono baik. Padahal kene gawe kapal badine dikirike dandani pondok. Ijine uwange setengah mati aja, izin pabrik kapal temenan lho. Izin kapal mudune segoro oleh izin teko ngene angkatan mbayar 7 miliar. Ayo karek ngaku tak nyang-nyang sek karek piro? Kebangetan yo. Ayo negara aja ngono ah. Mosok cah ngedono kapal ring segoro bayar 7 miliar nok Jakarta kono. Lho ngene kok maju teko apa Indonesia? Pengen maju ayo. Pirang-pirang lho iso maju tapi aja ngono. Ayo niru Malaysia ta, niru RRT. Nok Malaysia nek ana wong mergawe diutangi gak usah nyaur kene ngrasakno ijine kaya kaya ngurusi semut budak saking angele. Iki sampean ngapa tak calokno lho. Awas dadi camat, dadi bupati, dadi petinggi, pilar dadi menteri. Sampean cah, sapa meneh gak sampean? Mahasiswa sampean akeh. Lulusan pondok. Kudu iso mesuk nyalokno presiden. Wis, mbok carane kaya apa? Toko sampean. Kok bodho banget. Wong NU, wong NU mbok yo wong NU nyalokno presiden ngono lho. Gak perlu ngaplung nopo duit. Wis tadi pecati aja nih ono pengurus NU sing motor duwian ya. Pengurus NU kudu sugih duit kaya kene. Ne ngrasane dibayari malah bayari ya. Wis terus no kadung ngrasani wong tepak iki gitu, ya. Endi ya. Nomor piro nomor 1. Ya, kama kala kok barang kang endi kok sapa Allah Taala ya. Walayah zanan orang susah wong ala mahfudin ingatasi apa mahfud dunya brono kang sirno mau jadi susah nek duit-duit entek digunakan kanggo mangan-mangan membangun madrasah kama kola kaya barang kang ngendika Allah Ta'ala likaila taksu ala mafatakum wala tafrohu bima atakum likaila taksu supaya ora kok cara saiki ya susah. Sopo sira kabeh alam ing atas donya brono fata kang sirna apa makum ing sira kabeh. Wis nek dhuwit entek digunakno kanggo mbangun aja dipikirno. Tek ya wis. Dhuwit ki mbangun pondok. Wala tafrahu aja bunga sira kabeh bimbang kelawan dhuwit. Ata kang nekani makum ing sira kabeh. Nek dhuwit teko aja bunga-bunga tambah bingung. Kowe nek didum-dum dhuwit gunakno kanggo akhirat. Iki perintahe Quran ya. Masane ana nomor loro kok ayas tawi ayen to padha. Indahu mung kowe sapa cah az-zahid ya, wong zuhud. Lamu sapa wong kang maido zahid wa mati lan kang ngelem zahid. Wis nek urusan donya dilembung dilokno wong anggap padha sing ngucapno cangkeme wong ya Gusti Allah balik la ilaha illallah. Nek dilokno wong wis iso digedhe-gedhekno gak ngurus ngono kae. Dilembung alhamdulillah.
naik pisau yang inadilah, kenapa kok bingung? Orang sama gak ya, dilok nong lapor polisi, lapor kapolres, kapolsek, kapolbaya, iya buyar gap ya, berkorot cilik be, lapor ke karu-karuan. Ini kulo gambangan nih, ini podo aku cerita nih, pekerjaku ini loh, biyen bapak nih, sapi nih hilang, sapi nih hilang, nong gone Tegali kono. Dadakan lapor polisi, ya kerja ngaku, suwe ku sono 20 tahunan. Sapi ini ketemu nok piaman. Sapi ini diparani dijaluk, lha kok sampe dirampas polisi. Lho, padahal sing nemokno dudu polisi, ya kerja ngaku polisi Panciran. Biyen nebus sapi nebus sapi sampe nebuse luwe larang timbang regane sapi ini. Jari sendu ngerti aku lejar nomoran Pak Yai gak usah jisikuk tambah lu larang duit gini busirin polisi di margane sapi ada si nomoran sapi kulo gak polisi aku ngomong itu ada bukti ini gak ngomong kos ojo ngono polisi ya mungkin sama gak nemokno ya ojo nebus larang-larang alasan ini alasan-alasan ngono ayo kono gak karuan. Nah ini aku cerita ada wongi ngetak petuk nalak kapok supaya Pak, ayo sama calon polisi sama naik awas ya. Entah polisi itu jujur, rungok no. Ayah tahu indah udahmu wah matihu. Nomor telu ayah aku nayan to ono. Apa unsuhu ayeme azahid ni wong zuhud pengen selamat akhirat, pengen selamat dunia ni sukses akhirat. Ayem bila kelawan peparingi Gusti Allah, yo Gusti Allah maha pengasih maha penyayang. Aku duwe pangeran Gusti Allah. Padha sampean duwe wedok, duwe bojo sugih ayem wis gak susah bojoku sugih. Lah ini iso sampean kaya ngono dihubungno ning Allah hebat jaman termasuk waline Gusti Allah. Alasane apa? Ar-Rahmanir Rahim. Gusti Allah Maha Pengasih, Gusti Allah Maha Penyayang. Gak mungkin kalau tega ape ngobong sampean nang neraka. Aku bekak kira tega ngobong cah itu nang geni, bengok-bengok tulung-tulung. Tak siram kenine. Apa mana Gusti Allah? Lah perasaan ngono iku sampean kudu sampean cekeli. Wal ghalib. Ala kul utahe kang kuat ngono ya ngalahaken ya. Ala kul wing ngatasi atine az-zahid yu halawatu taat. Mani sing taat maksud seneng lakoni apik. Piye bisane nek ati sama seneng krasa nek pondok seneng lakoni apik iku tandane mulai zuhud. Gak seneng lakone elek. Seneng iku ati bukan cangkem. Cangkem gampang ngomong, cangkem ku iso ngomong seneng-seneng, tapi atine sing didelok Gusti Allah iku suara hati sampeyan. Habis